Yang pilih kae lho, sampe apa. Kali para pakde ngono kae. Kopine bedone iki lho kopine iki. Iya. Jago muka to. Iki iki. Sing milih kae. Engkong. Manune urung mateng kopine aku isin nang drodok. Kopi Kak. Katok. Iki tinggal siji. Lah kopi kan iki kan nanggo ngopi iki. Lah itu lho gelas wae. Ulu bane gelas niku ngokor. Oh, bakar bae gelas. Nang Bae gelas e. kopi pisan apa ora? Iki muslim. Lah gue. Kayak numpuk nang kana kayak semateng ya. Syuting guys, syuting dhewe yang mlebu YouTube lah. Heeh. Yang suwe arep mlebu YouTube ya. Yang ada juga orang mlebu YouTube iki. Pantat diteko sampe. Goblok. Aku wingi atuh sayur ya. Arep ngoten jenengan turu wingi nane. Arep turu lah 12 mau ora Konten lah konten. Konten lah Mas ora dikonten. Lah kuwi lho balik mrene. Berarti mau tekan ngendi kuwi? Kopi ini tumbe. Kopi ini tumbe. Malah bonceng Entek. Tumbe dhisik. Sisilir maning. Dilengne ora aku wis ngopi Mas. anu riyo. Wih, sinten kon? Orang lagi bakar. Rawane akeh ngopi. Iki karo lebihnya sih. Iku debruk-bruk narono. Iya laleren nggih. Laler itu langsung. Ini. Laler nggih. Piye Pak kata? Pak Kato dong ya 6 bisa. Arep tak arani wong iki. Ada ayammu ke sana tadi. Kamu kayak apa kan? Ya kadang. Gadok. Cekek ya. Aduh gosong. Sama saya sing gosong mau. Ya mau sing gosong. Mateng ya. Mateng iku. Ya mar sing gosong lho mantan anak Pahit-pahite. Kalau mama ke ujung sana tadi mau Wis pahit aku mangani pahit-pahit bayo. Wis pahit mangani manis-manis. Pakde ora mudo, Pakde. Ning kono ndekne. Mas Pandi pun Mas Hendri. Hmm. Hendri. Mas Pandi. Lukaan ora disalahi iki jarak-jarak arep ono kae. Aku ngeterno daun bawang neh paling ora sesu-sesuke neh. Piye Pak? Casting. Oh, casting. Oh, wah. Oh, casting. Malahan kan kabeh. Iya Pak Darin genep itu. Genep ning teko. Sampai ndak bulan yo. Weh, putar musik anu gelumping ayo ah. Gawane dikelorot. Dia tadi dari mana? Kalau mama ngambil rambutan kok di Piye Pak Kanto? Piye piye? Ngerti ya. Mbah Narto. Mbah. Tuh ada beli di sana. kan adikku. Iya berarti kan dilite kuwi. Aku kan di mau. Tekan kono wesan. Punya aku nang ngomong Pak Sudiwani kono. Apa Aku temu Wahyu kono. anu. Kok iso ijo ngene ya? Alane Pak Madi Madi Suryawan. Kan Sing ora panas. asep ijo. Iya ora panas. Ora panas. Jajal. Jajal. Masa anu begitu ndak panas bilangnya muslim. Coba dipegang begini.
ngerayaknya apa toh? Ngerayaknya bakar-bakar. Bakar-bakar jagung sambil pondok sudah jadi. Kono-kono kae. Wis, ya kono ae lah. Iya makan to dhewe. Iya makan to dhewe ya. Iya, bangga. Wong lawas sih. Karo Ini ada snacknya tuh. Di sana pun ada tuh. Tuh. Botol. Kayak gigal kayak lah, kosong lah, kosong. Suasana sahdu. Beli. konsentrasi gimana? Oh, konsentrasi makan. Ini di tengah-tengah pondok ya. Nah, di tengah-tengah lahannya Pak Hasim ini. Nah, kita berkumpul di sini. Sayangnya Pak Samai dan Pak Devarozi dan yang di SP9 jauh jadi tidak datang. Terus itu siapa itu Mbah Haris tuh? Ini lagi kumpul di sini semua ya. Oh, jemput Pak Nirpani. Tuh. Ini kita bakal bakar nih. Wih, ramenya. Lo kae malah jam piro kae? Aku sebakar di sana. Ngomong kesuwen aku teko dhisik bakar dhisik. Mendung kan peteng. Padang lampu. Aku teko kene Mas Muslim jeneng kene kan. Mas Hasim balik. Aku cetuk geni. Bakar-bakar wis. Waalaikumsalam. Iya Pak RT Arep itu. Misra ya Mas Mus. Nah, ngono kuwi. Nah. Kapan Pak De? Potong mana? Besok. Ulang tahunnya Pak De Narto iki Pak De. Lah ngapa bojomu raja? Nang daerah nang Sabana. Kapan? Saiki nang omah kah? Nang opo rejak rene? Nang daeng jane motor. Motor sapa? Iku tak gawak. Gawakno lah. Ini piye? Iya Pandi. Daerah lunga kuwi Mbak. Pandi piye Mas Hendrik? Mau. Mau tak kandhani. Kan mulai kan Mas? Mulai. Enggak, Mbak ya. Mulai. Ora mulai masa nih sepunggur ae. Ngopo? Ireng iki. Ora apa-apa beli. Kasihan kan, Pak. Enak.
kopi sayang namanya ini. Takon kae, Tokmat gak menyan pura mat. Yang ngomong tokmat ini ya menyane men mambu ah. kae rahmat nggowo ora kae. Ana nang buri kuwi, buri ngono menyane. Anu dibong-bong sik. Diobong-obong sik. Makane ngejone lampu umum dhisik. Lengkap iku. Kandhane yen lagi purek karo bojone kuwi ra mulih ngene. Berarti nek mulih ora ngecas apa nang lampune yo. Lho cocok. Cocok ngene memang saleh Meteran siji kan. barang sing 450 orang ana sing 250 ngono. Regane murah. Nah, itu Mas Oki. Karo ngecas. Yang 75. Oh iya. 75 ya, 75.000. 75. Dibakar nih ular ini. Muslim. Bukan kulit konasinya. Kopi ini diombe. Karo ngono ya nek kopi. Nek ora elek banget. Aku ora ngerti nek bareng ini lho aku. Tapi kan tetep kok kaya barang tetep ngomong di kopi. Ora mungkin ora. Yo, Tetep walaupun nang jero ati tetep saya. Ora akeh ora bakal pokoke. Matri. Yo. Iya. Sitok sing sitoke iki kita kon Mas Mus. Iya. Jare nang anu, kamar mayat jare. Ya anu tapi rata-rata wong pemikiran. Lho, bapaknya rejak kah? Anu, siram-siram sik repot lah ngomong. Oh, siram. Oke, siap. Iki suwe acarane kene lho. Ini Mbah. Karo sampean. Iya. Tandur. Wes kok. Oh, wis. Wis rampung kah? Wes. Tandur pari. Nandur nang kene. Lahan-lahane. Nandur kene. Berarti kedua kali Mbak Haris nandur pari, Mbak. Heeh. Kedua kali. Punya lembut. Kono ya. Ono kae. Kene apa? Nah. Iki cek kok ning ngene iki. Nih. Jane kono tadi wae. Banyak trom kowe nang kono. Lah ora dicarene bojone apa? Kali sawi. Hah? Sawi aku ning gini. Kali sawi. Panen. Panen sawi kebeli. Wis. Berapa ikat sudah? Jadi yang persen. 10. 10 ikat. Oh ya lumayan. Yang mana beli? Daripada Yang mana? Yang di bawah cabe itu. Oh, yang bawa cabe. Yang semean itu? ya mata pailan. 2 kali dah bawa ke sana. Masa? Dia pulang ke sini bawa. Yang jual. Masuk. Oh, dadi orang kok tak beginian ki. Lomboknya? Belum. Dadi lu Panen belum? Belum panen. Oh, iyalah. lomboknya bagus bro tapi kurang pupuk ya. Heeh. Ala kula kesebir Pak Dinato. Ampun masalah utang-utang niku lah. Parian nih. Aduh. Harian kula atine matratap. Aku lewat dengan mobilmu nih kono. Dia nggak mobil kok Pak RT. Aku lewat. Mobil nih kono lewat. Mobil Mas Slamet ada Pak RT nih, wis Pak RT itu. Artinya datang ini. Pak RT-nya langsung. Pak RT Selimo. Pak RT Selimo 3. Luar biasa langsung didatangkan Pak RT ya. Enggak tanggung-tanggung pokoknya Pak RT iki. Tapi yang lengkap Pak Daryin itu. Paling lengkap. Paling lengkap, ada cucunya, ada istrinya, ada anaknya. Apa sih artinya RT kan rukun tangga. Tapi ngerubungin tangga. Mobil orang kenal ya.
Kopi ini Mas Oki. Jadi nggak ada ngombe kopi nggak yang Aku sih mau tak kalau Bener ya. kopi pahit, ngurip pahit, kopi yo. Aku lo anak double kuwi monggo loro. Ada. ora gelem gawe. Nek dicedepi panganan ki dipangan di. Ora usah ngapain nasi ngawet rezeki kowe. Yang durahane telat yang paling akeh dewek Kowe iki nang omah ceritane. nang omah diapa sih jane ka dicedepi panganan kaya ngene ngece temen. Ora dipangan ora didongis. Iki terlalu mewah ya. Ora iki gawean desa iki. Hah? Gawean desa. Masa Panganane Bisa. tiwul ditutupi kaya ngono ya kabeh. Desa pinggir kulon kana lho. Karo kowe mrene nganti gak bojo. biasanya kayak mangan yang ini Eh, dilisen. dek nganti mrene gak bojo apa sih Mameri Rahmat? Nyorat tau enggak bojo. Kowe. Blaku dewek ngentil ya mau ya. Buat ini men Rahmat. Ngentil. Bojo ngono yo. Heeh. Karo muslim. Ya kowe dipangan. Patu-patune Rika kowe kok. Ora nyong ora tang kono nyong. Mikirna weteng be ngono. Iki tak sandarna oleh iki. Boleh. Kang disi mau di WA pung bola-bali ora tekan. Bobot Bubut endi? mburi omah malah gelut karo tawon jal. Walah campo ya. Tawon. Ora ya cah kene. Kowe den tawon lagi dipan. Tawon endi tawon? Hah? Ana mau tawon, Pak? Ana ta urung ngasih ngantuk cah kene. Tawon siji tak sambit lunga kabeh. Tak kene kowe. Heeh. Padakne wong tetes. Nah ngono karo kopine karo dumbe. Pikir. Baleni dingin. Baleni dingin. Kayak wingi. Kayak wingi kae lho. Alah, Sama gone anu Mas Jerry Drink. Dipangan pan. mantep kowe. Men apa jenenge nganu menghargai karo sing awet. Ya ngono apakah kowe moling gawe di nganti ora merem turu wonge. Iki Heeh. iki genah iki pabrikan, Kang. Godhonge ki luru kang kilo wingi. Iki pabrikan iki godhong ki transferan kang Korea, Mbok. Godhonge kang kilo 50 Oh, kilo 50. Iki enggak warung deh. Tak kira kang Korea. Godhong rong rit dadi lontong loro. Pandhe lo ora ta. Rong truk Kok dadi lontong loro tok kuwi. mana Rika supire. Nyong ora nyong kur ndeleng nat tok wingi. Waduh. Ora gawa nyong, ora nyopir. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu. Isinya apa, Kang? Yang apa rasanya? Ben rasa keju ki salah iki pesenane iki. Donge kuwi rasa apa? Salah iki. Wingi malah ana sing pesen rasa stroberi jare. Donge rasa daging ki rasa keju. Rasa stroberi. Rasa stroberi. Strawberry ki ora enak ya. Rasa stroberi. Domai engko Rika, domai wong ngono sapa engko. Oh. Sapa jenenge Pak Sastro? Mau ana Salam Pak Sastro. yang ngono ya. Ini banyak domai salam langsung. Wedi nyong. Wong urung domai. Nek dhewe ora ngomong ora ngerti wong enak ora krungu. Celuk nang ngapura. Apa-apa lah. Celuk Ben ngapura. maring apa kowe. Heeh. Kuwi wis boli maring ya, Kang. Oleh pora itu. Pangan dingin. Ora pangan ora digane titipan maning. Laleren. nyambi makan. Iya. Apa nyambi nyangkul Pak gitu. Mas ben aku di video. Mau awan sampai kerja ya Mas. Video berbaru ya. Kuna ladang asep. Oh. Bukan nanam dah. Waduh. YouTuber baru. Kita ngikutin YouTuber baru ini. Sambil ngomong. Pak Kamto. Bukan paya itu. Gandul. Iya gandul. Sudah gandul. Enggak banyak yang enggak tahu maksudnya kok. Itu pepaya. Ini YouTuber baru ini. Ya, daun bawangnya Mbah Hasim sudah mulai hijau. Rawangun dadi kon lagi rata.
terus kok i. Terus kok. Lah kok malah mandek. Alhamdulillah ini bakar-bakarnya sudah selesai nih ya. Ini sudah pada pulang, ada Pak Dari sudah pulang beserta istri. Dan Bang Pandi beserta istri sudah pulang dan ini tinggal di sini yang ada di sini ya teman-teman semua ya. Alhamdulillah sudah pulang. Oh, Pak Denarto mojok di sana itu lagi telepon tuh. Mojok di sana itu Pak Denarto. Nah, ini lagi kumpul-kumpul di sini ya teman-teman semua ya. Udah. Aku bakal banyak ngopi itu makannya kurang. Oh iya, kenapa Mas? Kan WC-ne barang iki. Coba diintip jerone kuwi. Spring Weh. bed barang lho, Mas. Lengkap iku. Lengkap iku. Wis enek spring bete. Sah iki wis 100.000 lian iki. Ya kan, ini kompor, kamar mandi sudah siap ready tuh. Tinggal pasang listrik. Ah, Jos iki. tinggal pasang listrik, tidurnya di sini ya. Weh, jas gandas. Luar biasa. Listriknya sini, meterannya sini. Dari sini wes. Nah, pas. Salah Bang Mus. Ya. Kalau ada listriknya tidur sini ya. Mantap. Nanti kalau tidur sini ditakut-takutin, Pak. Apa itu? Dari malam ditakut-takutin. Oh, duar. Gitu. Dari jauh dilempari batu. Wah, jos. Anu, sengnya ini duar itu. Apa itu? Yang mending disetelnya sound dengan TV-an. Mm-mm. Di balang. Di balang wis karuan wong ya, Mas. Setelnya sound horor. Sound horor ini. Malah du. Ajik. Anu kok malah ngungsi meneh dekne. Jadinya ngerung. Ajik. Ya disetelnya pengajian nang ono dikitu. Dia malah ajib gitu ya. Oke lah teman-teman semua, cukup sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di channel Zidasrun. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.